Sari laras matur pambagya wilujeng dalu ing dalu menika panjenenganipun ingkang dados sesepuh panjenenganipun Bapak Subagyo Sutami bebile wonten ingkangipun ing dalu menika atur panampi atur palenggahan atur dedaharan atur unjukan boten kalumpen ing dalu menika nyuwun agunging samudra pasami sugeng rawuh sugeng pinarak sinambi ing dalu menika paring pangestu sedaya warga wonten ing kathah Kecamatan Ngawet langkung-langkung wonten ing Kelurahan Ngawet monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Laqad ja'at rasulu rabbina bil haqq wa nudu andilkumul jannatu ristumuha bima kuntum ta'malun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Mohon perhatian untuk Mas Yon lampu. Nanti kalau sakralan sudah dimulai untuk lampu panggung mungkin sama tembak bisa dimatikan dulu sehingga nanti bisa terlaksana upacara Jamas Barongan. Om Yon mana Om Yon? Om Yon Sawan. Yes, sekali lagi Om Yon Sawan, Pujiono Pak Mujiono. Sudah ditemukan Om Yon. Bapak Mas Deni, Bapak Mas Dani. Matikan lampu bisa. Tembeng.
Nun sewu. Panggilan Mas Yon, Sawahan, Pak Edani. Ada? Belum. Nanti kalau mulai baru dimatikan Pak D. Ya, nanti aja ya Pak D. Nanti. Nah, masih nunggu Ibu Bunda karena Ibu Bunda mau menyusul ini. Ibu Bunda kita tercinta nggih. Nggih sabar nggih. Bapak Ibu. Nggih, monggo masakan. Nggih, ndherekaken. Monggo. Untuk panjak barongan klasik, penabuh barongan klasik, mohon jangan menyebar nggih. Untuk mempersiapkan diri kita akan memulai acara jamasan terlebih dahulu sambil menunggu beliaunya untuk hadir atau rawuh di tempat ini. Untuk adik-adik agak mundur ya. Terus mohon maaf ibu-ibu putrane anak-anaknya kalau deket oncor jangan sampai menyentuh nanti nek roboh. Nggih. Panjake mana? Panjak hitam-hitam. Nggih, monggo. Panjak barongan. Sudah? Pak To sementara geser dulu Pak To. Pak To. Geser dulu biar dikendangin. Enggak apa-apa. Sudah hafal, enggak apa-apa. Loh kendangnya pakai mana? Amit sewu kula bali sepisan malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan, sami sekar waras rahayu. Koja atur dhumateng sagunging para sepuh, pini sepuh, aji sepuh dalah para pepundhen ingkang satuhu lebda ing reh darmaning pitutur saha pono ing pamawas ingkang tansah kinabekten. Para alim, para ulama, rama kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci minangka kiblating panuntun manembah mringarsaning Gusti ingkang tansah katakdimaken. Para satriyaning nagari pangemban-pangembating praja mliginipun dumateng Bapak Bupati atawin Ibu Dalah, Ibu Wakil Bupati Blora saha sedaya perangkat pemerintahan Kabupaten Blora, Kepala OPD, Bapak Camat, Forkompimcam ingkang pantes dados pinundi. Nggih. Dan nggih. Ingkang tansah kaantu-antu kawilujenganipun dados panoto nagari, panoto kabupaten supados bumi Blora menika tansah pinayungan karahayon rahayu wilujeng kalis ing sambe kala. Para rawuh kakung putri ingkang sampun pepak sinaroja dahat kalingga mardaning akrami datan kalumpen kadang werda tumaruna. Para setresna budaya barungan Blora ingkang tansah winengku ing bagya mulya. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian kula sak kanca seniman seniwati saking Sanggar Seni Barong Singosari Budaya
ingkang dipun pangarsani dening Bapak Dr. Subagio Sri Utomo SH MH ingkang dalu menika anggadhahi kajat nggih tasyakuran utawi jamasan mapak suro ingkang kalersan ing dalu menika badhe kawontenaken adicara jamasan barongan lawas nggih atur kawuningan bilih ing ngajeng menika ngajeng panjenengan sedaya menika wonten barongan 1901 saking Kabupaten Blora mliginipun saking Kecamatan Ngawen ingkang dinten menika kaasta dening Mas Edi. Ugi wonten barongan warisanipun Mbah Sawal ingkang angka kalih nggih menika taun 1926 wonten sisih sebelah kanan. Ingkang wonten tengah menika taun 1923 saking Mbah Sawal. Ingkang angka salajengipun menika ingkang wingking wonten barongan bibit kawit Singosari Budaya anggenipun ngedekaken grup ngantos sakmenika. Ugi wonten barongan para sesepuh saking Kecamatan Ngawen wonten Mas Hasto wonten Mbah Pono lan sanes-sanesipun ingkang dalu menika nyawiji mangkepal dados tunggal nderek jamasan sarengan kalian Singosari Budaya. Para lenggah para rawuh aturi pirsa dipilih dinten dalu menika kula sak kanca badhe ngawontenaken adicara jamasan angka kalih samangke wonten launching barongan putri ugi karawitan ingkang dalu menika anak-anak remaja generasi penerus ingkang nderek nguri-nguri budaya luhung ingkang dados warisanipun para leluhur menika mbok menawi ingkang miwiti nggih Singosari Budaya kanthi launching barongan putri wonten ing Kabupaten Blora. Nggih sabibaripun launching samangke wonten tari bujang ganong klasik ingkang karuhaken saking Bandung menika penari ingkang era 80-an dados penari juara 1 teng Kabupaten Blora menika karuhaken saking Bandung merdamel wonten Bandung nggih menika kondur wonten Ngawen saperlu nderek jamasan ing dalu menika. Salajengipun mungkin wonten barongan klasik wonten jaranan klasik lan sanes-sanesipun pramila panjenengan kula aturi lenggah kanthi mardikaning manah sumangga sesarengan amirsani pagelaran ing dalu menika ngantos purnaning adicara kula nyuwun idi pangestu panjenengan mugi-mugi adicara ing dalu menika tansah pinayungan slamet wilujeng kalis ing sambe kala purwa madya sahingga usana adicara ing dalu menika badhe kampurwakani jamasan barongan lawas. Om awinganastu namasidam ram rampat rasa rasaning driya swah tinampanan padha rasa sejati taning suksma prapatan pandhita sanga tak kemut dadi sak pulukan sigra Singosari Budaya.
menawi maos bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Panjenenganipun Bapak Lasimin ing dalu menika nyuwun ide pangestu saha nyuwun pawelasan marang Gusti kang nggelar jagat, Gusti kang maha dumadi, Gusti kang kauritan. Mugia niatipun para kanca seniman srimati Sribarung Singo Sari Budaya tansah pinaringan sembada ingkang saneja jumbuh kanthi rayu, tansah pinaringan rahayu sedaya kanthi rujuk ingkang sae, ulane kang becik, ulane kang penuh berkah Sribarung Singo Sari Budaya Pati Ramasan Anggelar berarti kawan anu tepito cara yang cantik beneran ninggal niki budayane ketinggalan para leluhur. Bapak Lasimin ing dalu menika anggadhahi jejibahan niki nderek nguyung punapa kekudanganipun Bapak Subarjo amuri-uri budaya barongan kang dunung ana sampai dunung ora liya wujud kewan kang bisa tata cara rambut timbal bebasan kaya simbaling sangrah aduh sifat kandel kang dian siung muyung mripat mencorong bebasan kaya samara ing surya si gembong abicaya amin lagi tanek dalu menika niki mugia sedaya kanggo dangane sing pangemban iki Sribarung Singo Sari Budaya tansah pinengan remboko
Para putih cekar saking panci kuso ada tepi aja kepisono terus utawi keblake bangungan mawi sekar ponco panto mengajak gawe ini percaya belum Kang Mas Doni. Kang Mas Doni. Om Swasti Astu Wilaheng Hong Mangartono Mas Dono Awigena Masidem Om yang kolom tukatup Oh, yang kolom mertukatup Son Arab Son Adop Caos dahar Sego putih Gondo harum Rinunte kembang cempaka kembang boreh rinunte delingo pengkling Oh wilaheng sekaring bawana anggun Kawi cepeti samman diman tanpa lancip kadang dari si Gembong Abijaya